iku ro. Sampeyan apa? Aku ya tradisi. Oh iya. Tradisi. Bisa toh. Apa? Bojonegoroan. Oh iya. Oh, Iya. anu, apa iki? Tayub. Tayub. Walah. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Ah menika mbok bilih pados contoh ketek nggih. Mbok bilih. Kowe iki Mas yo tak iki lho tak deglak tak nudelak. Nyapa kok senganti kok ngisor. Lah aku saking akeh, Mas. Mas Yan, Mas. Mbah, pun, Mbah. pun Mbah. Mbah, pun, Mbah. Monggo jenengan versi napa, Mbah? Anu Sebelok nang versi. Aku mbok kongkon nyapa neh. mriki lho, Mbah. Sitoke lho, Mbah. Statue. Awakmu padha